Tasih semangat nggih Mas Gareng nggih. Nggih, Pak, semangat, Pak. Wah, nggih. Ngoten niku sing jenenge profesional ngoten niku. Nggih tegese nadyanto menika sampun para esuk penontonipun suda ning nggih tetep kudu semangat, tetep kudu apa kuwi jenenge kreatif, kudu tetep berdikari. Ning nek esuke nggih, Pak, leres. Nipun para esuk ning nek penontone suda niku mboten. Mriki sih kathah sing mriksani, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tresno kalih Pak Cahya Kuntadi sak rombongan nggatekke lakon. Lakone dawa to, Pak niki? Nggih. Lakone jarene sih dawa niki mangke. Nggih, mergo digone jam 8 sida bar jam 8. Jam 8. Mboten Mbok nggih, mboten napa-napa. Anak iso gawe sejarah ngoten bubare wayangan ki nek wis diusir karo panitia ngoten. Ya aja to. Ngene ya tetep toleransi. Lah apike pagelaran wayang niku Mas, wiwite nu bar ngisak, kita kanca-kanca minggah, rampunge sebelum subuh. Mula mboten nabrak kalian salat ngoten niku. Mila ya penak. Budaya karo agama mlaku bareng-bareng. Mlaku bareng-bareng. Hormat menghormati, saling toleransi. Betul, sama sinamadan daya dinayan. Ngoten niku. Nggih. Ning elok lho Mas Gareng, nuwun sewu, ing atase pun jam kalih tur dasare angine kados ngeten iki tasik kathah piyayi ingkang kepareng lenggah, nggih to? Nggih. Lek pancen mboten seneng karo kabudayan, mboten tresna kalian wayang, mbok lulung ning omah wae. Ngeloni garwane apa piye ngono lak luwih nyampleng. Genah omah nek kletik-kletik nggih to. Nek genah niki pancen anu, Pak. Masyarakate ketok yen kangen kalian budaya wayang. Mbok nawi sampun dangu mboten wonten pagelaran wayang. Nggih, terus mongko mapane enten kota lho niki nek dipikir ning kota ya, Gong. Kota. Sing mriksani tesih nganti wanci gara-gara pun jam 2 punjul sih kaya ngene oke. Tebak. Nggih. Cara nggonmu kae piye, Gong? Nek wayang nek gara-gara nu piye sing nonton nek seragam ijo, seragam abang kalian. Anu, apa sinoman apa-apa? Kursi. Oh lah iya, kursi. Kursi tok sik nonton. Nek kursi sik jejer-jejer sik apik, biasane ditumpuk. Dadi kene lagi miat langening kalangguan. Brok to enek sing nyapu srek. Mas aku senine apik ngono kuwi. Mula apike kaya temriki Ponorogo Sawu niki. Sawu ya, Kang. Nggih. Rasa anget lho Gong nadyan adem mergo sing akeh sing mriksani. Akeh sing mirsani. Nggih. Kowe arep ngaturke apa, Gong? Iso nyanyi apa iso ngopo? Ya nyanyi ya iso arang-arang. Bagong niki jano nembang sae. Nah, jogete nggih sae. Nah, niku. Iki kula enteni niku. Petingane Bagong anggere nggon joget, nggon nembang apik niki. Nggih. Lah perkara apa iki paring redana katresnan berupa uang sing apik tetep Mas Gareng. Iya. Liyane sinten aku Pak ora enek, Pak. Ora enek sing nyalahake. Mas Bagong badhe nembang napa? Nggih. Bawa napa ngoten lho Mas? Bawa nggih. Nggih. Bawa sak nembange sak jogete. Dadi ben kalap gaweane. Oke, Gong? Nggih. Ayo, Gong. Nyuwun larase pelok mawon. Wae nek apik sesuk tak jak. Nanti Reng. Jak adus, Pak. Ya tanggapan mosok kaya adus ora. Ya, pelok apa slendro? Pelok mawon. Pelok. Nggih. Asma asli sih Bagong. Kula Yanto, Pak. Mas Petro. Nggih. Rin nyopir saiki dadi. Oh nek tenggene anu Madangkara Mas Yanto sopir. Sopir. Sopir zaman Bu Amin nika. Nggih, saiki wis macak Bagong. Masak Bagong. Bagonge wis asli lho Pak niki. Asli niki Mas sampeyan. Elah. Monggo tembangipun Mas Bagong pengen ngertos kula. Engkang pospi niki gurune nggih enten mriki kok Pak. Sinten? Gurune nembang Bagong. Lah enten. Lah niki sing nderek Piro Mas? Oh iya. Wah iki enggak apa-apa, ora apa-apa. Satria Laras iki. Kudurun. Lah kene Satria Baja Hitam. Nggih, soalnya iki awake dhewe iki yo gawan gamelan, Kang. Gawan bab tulis seragame abang. Awake dhewe lho gak seragame ijo dhewe. Oh, gawan rancaan awake dhewe. Rancaan. Nggih.
Hanjra. Ini kerawitan ngesti laras nggih niki, Pak. Wong ngene Mas Joko. Sing ngajari nembang niki. Sing ngajari Mas. Bareng niki iso nembang, kula karo Joko dipecat. Terus kula melu Paidi laras. Kok enek Paidi laras iki ngendi? Ngono lek Paidi. Oh. Karena kowe wis sungkem karo gurumu ro. Sampun. Ya. Nyatane wis nggih. Seliring sami rana hamre jebles Mas Triluweh. Nggih. Oke sithik niki, punjul sithik iki luweh niki, Mas. Sekar gadung Wis tak lem-lem aja nganti gerok. kongas gandanyo mawe raras rana Lahir kan? Lahir apa metu coro kok lahir. Metu coro idak ndase wong coro kok. Tenan iki. Nggih. Jos ngoten niku terus baca maju maju ayo kita bareng maju. Maju, maju. Ngoten niku. Niki anu nggih dibacone langgam nggih. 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 Kowe arep njaluk dilanggamke apa njaluk Ya langgam-langgam mawon kan. apa dilanggamke apa dindangdutke apa kowe njaluk diyasinke. Ya ora sik. Aku nyuwun salah setunggal jumeneng. Kula nyuwun anu ya Mbak Diajeng nggih tampa kangen. Monggo. Sampean Anu Pak sing tahu Kediri Pak. nggih. Oh, tahu Kediri sih. Oh ya wis, ngobat lagi Diajeng. Monggo. Cahayu. Nah, coba tahu takwa lho. Arep nonton tahune. Sinden lek nang kene apa? Ini jenenge apa Mas? Nang kene Mas. Hati-hati. Hati-hati ini lho kaya ngono. Raken sing dalu Cahayu. Nggih, sugeng dalu Mas Bagong. Pripun sehat? Sehat. Jan mending Piye, Mas banget yang Bagong? iki. Oh niki to Pak sing turan rambut cilik nglantrit niki to. Nggih. Niki nek apa nggon film anu niku kaya kolosal nika. Kaya Brahma Kumbara karo tokoh Mentili ini kali Pak. Mantili kok mentili. Mantili ta Pak nika? Nggih. Oh nggih. Kula radione Kentian Batu nika krungune ya Mentili Pak Yoyo, Dalam. jenengan oleh ngendikan to Apa? tahu-tahu. Ah. Lah, Mas Sulomo niku kok sajake kok gemes ngono Pak Yoyo. Sama Nduk. Pripun Mas Sulomo? Lho, matur nggih. Dhewe ora semangat, dhewe lek ora sindene ucar ora semangat. Mas Sulomo, sampean gemes ta karo tahuku Mas Sulomo? Lah nek kowe ngerti kono ki gemes mbok kowe ki ya nawani. Lah Wong iya, kowe lak nggon tahu. Aku ning Kediri Pak Gareng. Kok nek kondur Kediri Nggih. ngasto tahu. Nggih, leres. Terus tahumu ku dicaoske Mas. Mas Sulomo. Carane nawake piye? Mas niki tahu kula. Oh. Jenengan rasane Mas ngoten niku. Oh alah. Kula mau langsung Napa langgame napa? Omongane wong kademen iki nggih ngeten iki. Iya. Sambung wanci dalu mawon ya, Dik. Nggih. Oh, nggih. Sik ben terang terwaca. Kowe Pripun? ngerti apa ora sambung wanci dalu ki sing ngripta sapa? Mbah Kung, Mbah Kung sapa? Mbah Kung Sukron Swanda. Mbah Haji. Mbah Haji Sukron Swanda. Nah, dadi disebutke Nggih. sing ngripta sapa awake dhewe iki lak padha karo mung garek ngenggo. Nggih, Mas. Ya ta? Mongko sing langkung anu niku lak kados sing ngripta. Ngaten. Kula wajib matur nuwun. Nek wis ngenggo kudu ndongake muga-muga Mbah Haji Sukron Swanda pinaringan dirga yuswa. Amin. Awet-awet sing momong anak putu. Amin. Amin ya rabbal alamin.
Lan dalu menika Mbah Sukron ugi ngasta pakeliran wonten Ladan Kediri lan perlu kula aturaken wau Pak Saito mundhut prisa napa Mbah Sukron tasih kersa ndalang. Mergo sosok ngeten Mas, enten isu Mbah Sukron sakniki bareng anake loro wis ndalang, saiki ora gelem ndalang. Greme pengajian. Monggo jatuhe Mbah Sukron tasih semangat ndalang. Dados kagem adate langganane teng Grogol ini Mbah Sukron. Dados Piyai Ponorogo menawi ngersakaken Mbah Sukron siap tasih semangat ngasta pakeliran. Dados kaya kula Mas Kangkon niku cara wong nimba niku sumure teng Mbah Sukron. Genah mriku luwih mentes. Tur sumure ora bakalan asat. Nggih. Ngoten niku. Sambung wanci dalu. Monggo pun nyanyi, Mbak. Nggih, Mas Bagong. Nggih, Dek. Jan. Nggih. Buka celok ya, Bir. Nggih, Pak. Nah, coba kaya apa. Wah, hati-hati nih, elok tenan. Sing gedhe pangapura Mas kang pratitesake more lestarine kabeh piro tan ana enggak nyaruwe yomo aku mong bayangke remo ing atiku iki yen bejan ngelingi bocah telu sekali lagi lancaran lajeng dangdut Putri Selestio
Mas kang mrah